pun kenal. Iya. Asal le. Sis. Sekso sak pol-pole. Kaya sing nyanyi barang iki. Bertobat sebelum kiamat. Leng eling podo iling. Ayo bah. Kabeh maku bakal mati. Aku ora slem, aku ora gelem. Tuwo dhisik enom keri. Kowe si o ibarat wong lali ati. Ayo padalah lagumu mendeni bah. Ayo garap pindo opo yo kagem Bapak Mardani yo bolo di angon. Iyo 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 ye ye yo kak ya gone Pak Rebo. Aku kelingan kubur kae, kubur kae. Kapan pasarean neng kono akeh pendeman, uga akeh kijing lan maisan. Jenenge Alam Barokah. Numpak antol ilang itine yoyo kebak amal baguse sare nikmat di sumangga ake kubur kae kebak sekso disiksa teko kiamat di tahun piro ora disiksa terus ya Mbak ning kuburan ngono ya lorku ana kuburan lorku dadi sopen ana di kubur leng eling padha iling kabeh makhluk bakal mati tuwo dhisik enom keri aku keri ibarate Pak STMC,
gandeng pun kadeng ngadeg. Ya, Pak, masih. Mulai toh, Pak? Pak mundutan wong ning dalan kono. Pak, kok aku nyanyekne podang kuning ngono. Oh iya. Oh nggih, masuk podang kuning. Podang kuning yuk. Podang. Nggih, nyuwun Pak Punten, Pak Warji nggih, sepindah malih mengke gentosan Pak Warji. Ya dulure kok. Ya dulur. Digarap podang kuning. Podang. Sugeng rawuh Ibu, sakjakaken. Sakjakaken ya, Bu ya. Alah. Pak. Ya urip pisan ya kudu seneng-seneng ini kayak Pak Rebo. Oh nggih, leres, Pak. Urip pisan iku digawe seneng, amun digawe susah. Ayo. Garap podang kuning. 86. Siap. Kita ora nyawer ya siap. Ayo yo MC-ne iki gayeng iki dulurku. Orang
Matur nuwun. Matur nuwun tok. Kalelelagon sampun ngaturaken. Monggo. Mas Warji.